langite peteng angine nyidek gawa penyakit donya kebak bencana kakrajan bencat langsune manungsa nisor dhuwur isroh lan jidok sing pinter malah padha keblinger wong pangkat mumbar marang maksiat kekudung mulang syariat megegek uget-uget sadurita hembel-hembel lae ndara kuwa ndara Arjuna kula sawang jengandika ndara Arjuna ketingal bingung kaya dene wong kaliru enten napa Gus paring dawuh dumateng abdi kula pun Semar Bajranaya kula dumateng jagat raya menika dipun mudrataken dados pamong ken ngomong satriya kang hambet budi luhur Semar ugi jinenjer dadi batur kang suraose pangembating pitutur sinten ngertos umur kula sembur kula saged pundhari reruwet madhangaken pepeteh handika Ndara Arjuna swami kula aturi paring dawuh den Kakang Semar Bajranaya ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pemadhang obat Janaka Kakang nandhes sajroning batine Arjuna nalikane Janaka ngambah alam pangimpen utawa Arjuna ngambah alam pasuwenan Kyai mung perkara mimpi Gus iya Kakang jengandika Ndara Arjuna beto napa dika Ndara Janaka mimpi napa ana sajroning alam pasuwenan Janaka kaya mangku wujute rembulan saya sang sayange suwe rembulan mau kaya ana seratan Dewa Nagara Lamota Karaja ana seratane Wadyuta Jalya Wahyu katentreman Kakang Semar iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Janaka Kyai
ilang ana lintang bima sakti Gusti kula Ndara Janaka wajib ngunjukaken syukur dumateng Gusti ingkang purbe dumadi. Awit boten sadéngah etah, boten sabeta dalma ingkang ngimpi mangku wujudipun rembulan ala awit. Lah banjur rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa kakang? Rembulan niku sasmitane kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kang didene seratan Dewa Nagari menawi karaos wahyu roh jali utawi wahyu katentreman. Tekacukupe ing prinalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu roh jali ingkang dados prasimbol wahyuning katentreman. Tok jali tok niku tegese pangorbanan. Jali niku saka tembung jalu ingkang mawardi putra. Sapa wae sing ketandhaan wujudipun wahyu roh jali ing benjang tedhak turunipun badhe dados ratu ingkang gedhe pangarimbawanipun. Inggih niku kala wau ingkang dipun arani wahyu roh jali ingkang minangka dados prasimbol turuning wahyu katentreman lho. Lah banjur sanane aku kudu liwat dalan ngendi kiai katon nggih Gus. Ibarate gelas arep diiseni banyu, gelase niku mau kudu resik dhisik. Sami yen kok menungso badhe ketandhaan wahyu niku atine kudu resik kowe dhisik. Luar saka dosan ingkang sinandang. Keluar saka dosan lire kepriye Kyai Semar. Tumrap Semar Badranaya wong urip ana ing alam donya niku duwe dosa kerna loro. Siji dosa karo sing gawe urip, loro duwe dosa karo alam. Menawi menungso duwe dosa karo sing gawe jagat, niku penak etung-etungane niku penak. Senadyan to pitung gunung tumpuk undul dosa dika Ndara Janaka. Nanging kalamun nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakal diparingi pangapura. Mergo Gusti niku Maha Pangapura. Sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwe mesti dipangapura. Ning sing abot niku menawi menungso kagungan dosa kaliyan alam. Yen menungso duwe dosa karo alam ora gelem nyuwun ngapura karo alam, tanuruma dadi titah sing apes suket godhong ngripeti laku, krikil watu nyambulki lagu niku tenan nggih. Lah banjur dosa karo alam kuwi jlentrehe kepriye Kakang Semar? Dika Ndara Janaka mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan Ndara Arjuna lair tengah wonten Madyapada niku, sampeyan mboten urip dhewe, sampeyan ora urip ijen. Ning Gusti niku paring kanca wujude anasil panang perkara bumi demi banyu angin. Sing ngancani dika saingane sawenine. Nggih niku sing nyuwun bedhariwan jenengan dika, ning nggih niku sing malang-malangi bedhariwane sampeyan. Monggo lho. Sing sak niki monggo srawung sinau belajar srawung kaliyan alam. Srawung karo bumi, srawung karo bumi, karo banyu, karo angin lebur dosa. Kula tak takon. Sampeyan napa tau ngeleke wanci boten ketan sak menit 2 menit nyuwun ngapura karo bumi, nyuwun ngapura karo bumi, nyuwun ngapura karo banyu, dalem ngapura karo angin. Pun nate derek.
nate lah bila niku. Monggo sakniki kula dereke Gus. Menyang endi Kyai? Tumuju wonten langkahe Gunung Tidar. Tekan niat sing apik. Samono badhe ngandhakaken kanugrahan panuta gali waktu ning katentreman dumateng dika Ndara Dananjaya. Iya. Aku banget condro kang Sapurwa Jamal keparenge Kakang Semar Balakrama. Monggo sakniki lan ulama. Paduka lambari tekate tekad satriya lan Jawa. Mugi-mugi anugrahan panuta gali waktu ning katentreman